Ritual esuke inyong kit ngumpulna nyawa nganti umeh kinclong guys. Jam 5 esuk alarm wis moni bae tapi matane ikin demo guys. Ki jenenge fase ngumpulna nyawa guys. Nyawane inyong kan cokan ketinggalan nang ngimpi guys. Hehehehe. Bismillah, kordene dibuka, jendelane juga dibuka guys. Ben setan-setan sing ngantuk pada kabur, ben rezeki esuk pada mlebu guys. Lanjut misi selanjutnya gugah anake wadon guys. Ya mantan-mantan angel, mantan gampang. Lanjut gugah anake lanang, jarene ngantuk lah sebelah. Lawang wis 5:30 ki guys. Anake wis tangi, lanjut tempur guys. Sapu dadi pedang, emak dadi pahlawan kebersihan. Nek umai kinclong, atine seneng, pahalane ngalir ya guys. Kie jenenge olahraga esuk sing paling jujur guys. Ora perlu bayar, kalori kebakar. Tur umai bersih, paket komplit pokoknya ya guys. Barokallah dina kie. Ngok kabeh pejuang subuh, emak-emak IRT. Semoga lelah sing saben dina dilakoni dadi lillahi ta'ala ya guys. Amin amin ya robbal alamin. Dadi ibu kudu kuat, kudu sehat. Ya walaupun kadang kesel tapi tetap semangat.